pun. Matur suwun, Sera. Sing bareng niki pembarange putri namine Mbak Intan nggih. Nggih. Ning kalau mlebu TV nek ya iso metu dhewe. Ya Mbak Intan, ujung wekdal ganti yo. Pon. Nah, dia bawa contoh ya. Ya, orang mengtukang adang. Ya, anaknya iso ngangkat jajak Mbak Yu. Oke. Iya. Maju, pon. Sing metu ngulan, metu ning ngulan, sing wis. Ayo berikutnya, metu ning ngulan, buka. Ojo ngetan no. Mbak Yu, metu ning ngulan. Ayo lek, atau cepet lek. Yo. Ayo mau. Ayo nanti budal lek kuwi. Saubangan wae. Oke, wes semua. Ayo, kali maju. Ayo cepat langsung. Wes. Ya le, ora apa. Penontonnya mundur. Hoi, mundur. Oke, pon. Susun lenggah. Sukan kesini boten ketinggal. Lugo. Kau tupi kendak. Tiga mali. Engkang badhe senajeng penggama kula suwun nggih. Sekendang boten ketinggal. Ayo. Rame. Yo. Wesi. Ayo, ganti.
Ape. Yo, berikutnya. Alah. Nenek sing kuning, Bang. Mumet bocah. Tukang kendangnya ora ketok. Mereka ngeten ngarep kenal. Disuwun lenggah. Tukang kendangnya ora ketok. Surakarta, matur suwun, sampun cekak. Nggih, panuwun. Iya, terus nggih. Matur suwun, Surakarta. Tono kapitayanmu. Wisma Jaya, matur suwun. Matur suwun, sampun. Alah salah jalan deh. Yo, Hotel Wilis. Kanjuk, Hotel Wilis Kanjuk. Matur suwun Kanjuk. Bablas. Yo, ya jalan, ingin tinggi. Indonesia Cokotan Bawiro. Cokotan Bawiro. Ayo, ya wes yo. Cokotan Bawiro. Sardulo, Putra Ponorogo. Wes satekan yo ger. Ngadeg. Yo. Penontonnya mundur. Cukup, selaung. Senggulan mundur. Ayo, Dad, terus ke. Urat lomo. Hip, ya, kau bilang matur suwun. Lali dalan nih. Yo. Purbaya Surabaya. Hei. Yo. Hop. Yes. Hey. Pon Kang, matur suwun. Purbaya Surabaya. Yo. Bacot ke. Surabaya malih nggih. Hip. Lah dalah. Matur suwun. Sampun cekap Surabaya. Nggih, bacot nggih Surabaya malih. Yes. Matur suwun Surabaya. Sarjaya Manggala Putra Surabaya. Matur suwun. Bon. Ayo, tarik mundur. Sarjaya Manggala sampun. Sing sama kulon gosek. Ben rampung sing sama edan. Cukup. Bon. Edi, cukup nih. Sampai tak cinta ngas, budal ke. Yo. Iki sampun, iki nganjuk, sampun. Awas. Nggak ada lah. Stop. Stay, mandek dhisik. Munduro. Iki kalangan reko baju jago jan iki. Are munduro. Mundur.
Sing kulon yang mundur. Ayo mundur. Iki yang mundur. Ya karo omong-omong dutak-duting iki kan. Diomongi ya. Ayo diomongi. Mundur. Syukur kowe. Ayo Mbah Dul teko kowe. Ayo syukur. Cencak Mbah Dul. Cokot. Etan gayung etan. Etan gayung etan. Kon mundur Mas Satpol PP ngarep dhewe Mas. Nggih, jenengan ngarep dhewe Mas Satpol. Nggih, ben rada ombo ngono lho ya. Kok nyerosui sumpek. Sing kulon. Iki di mana dicokot karo Mbah Dul. Iki Mbah Dul. Kan mundur. Kowe mundur bentang deh. Ayo mundur. Mundur. Wis mundur. Ah, mundur. Wes, mundur. Wes ya kabeh wes. Ya wes ana wes bubar. Nggih. Iki kok kulon ya. Kok kulon apa kaitan lek. Wes kok kulon. Ayo, Mas Edi, kok kulon. Yo, udah lagi. Satyo, ayo. Terima kasih. Sera sambut. Tarik. Sera kedua, ayo. Hop. Itu adalah. Ayo. Mon, matur suwun. Patut ke. Sera ketiga, yo. Ayo di, hei. Alon. Sing wis ngetan, ayo bacot ke. Singo, los, SD. Ketandi, yo bacot ke, sing saka etan mandek dhisik, hop, ayo terus ke, Singo, ayo cowok, sing Unggoro, matur suwun, ayo dinteke sing saka kulon. Pun matur suwun Sera. Penontonnya aja mlaku-mlaku. Weh. Yo, cukup Sera, cukup. Yo, Dang yo. Yo, Dang yo. Cukup. Nggih, cukup. Nggih. Lor gunging panuwun nggih niki panjenenganipun Kang Bupati ngesreni awake dhewe kabeh Forkopimda lan tamu undangan sedaya sampun ngesreni mula kangge gagrake sak banjure iki nggih iki engko yen pancen dirasa sik urung cukup ya iki mumpung sing wis ngadeg iki kan pedet dari dikandake ayo sing saka kulon sik apa saka etan sik saka kulon sik dirampungke iki wae yo ayo yo dirampungke sing iki wae
Oh. Apa tujuannya? Wah, santai loh. Cek lur, iki ngene, nggo saniki golek papan dhewe-dhewe, reyokan duwe, sawetara mesin wis tabuhe yang mene. Nggih monggo ditata dhewe-dhewe. Nggih ora dacak ngangge ngrumpul ning tengah. Nggo saniki wedale pun telas, gunging panuwun, rahayu, reyok Ponorogo. Nggo saniki kok dhewe. Nun.